Long-long ing griya mangu-mangu. Bremara remang uswamung ambreng kadi karunaning kaswasa. Haning marga malah agung risang gondo astratmojo. Nuwun amit pasang kaliman tabik sinabetno ing ladunilin pating tulak manu dumawang tawang towang. Mangke kisanak kepareng kula aturi nyekecakaken anggen paduka pinarak lenggah kisanak. Lho inggih kados sampun boten kirang sekeca anggen kula nyabyantara ngarsa paduka sinuwun. Inggih syukur sekedhi jemur. Jaka Sandha anak kula nangger. Kepiye anggonira ingsun dawuh ngupadi dalang pengruwatan apa wis antuk gawe? Inggih. Sinuwun Prabu Darma pikukuh ngaturi priksa bilih menika Bapak Kyai Dalang Kandha Buwana inggih Bapak Dalang Gandawiyana sampun kula dherekaken. Sowan wonten ngarsa ndika, sinuwun. Mula dalaya syukur sekedhi jumurung. Mangke to Kyai Dalang dipun tepangaken kula namipun Prabu Darma pikukuh. Negari kula negaring Medhang Kamulyan, paduka menapa leres ingkang jejuluk nggih menika Kyai Dalang Kandha Buwana. Inggih leres pangandikanipun Sinuwun Prabu Darma pikukuh kula pun Dalang Kandha Buwana inggih dalang sejati inggih dalang Gandayana wingking saking Dempokan Kelurahan Sambi. Oh inggih syukur sekedhi jumurung. Mila panjenenganipun Kyai Dalang Kandha Buwana dipun aturi rawuh wonten ing pedukuhan. Inggih menika Bledug Ler utawi Dukuh Ngledhok mriki keparingipun kadang kula inggih menika anak Mas Walaya anggenipun ngrawaken dhateng paduka. Bapak Walaya menika putranipun namung setunggal naminipun Genduk Yunita Dwi Haryati menika badhe dipun ruwat. Mila nyuwun senjata pitulung dhateng panjenenganipun Bapak Kyai Dalang Kandha Buwana iki Dalang Gandayana dipun atur mriki dipun aturi ngruwat utawi ngicali suketanipun keng putra inggih menika Genduk. Inggih menika Yunita Dwi Haryati putranipun Bapak Walaya mriki. Monggo Bapak Walaya kula aturi matur piyambak. Oh inggih mboten langkung setokaken dawuh. Mangke to Bapak Dalang keparenga kula badhe nderek tepang gladiwanu kula nami Bapak Walaya kula menika anggenipun bebrayan kayan swargi semah kula menika keparingipun Gusti ing paring jagat namung dipun paringi putra setunggal menika anak kula wadon. Kula parinami inggih menika Genduk Yunita Dwi Haryati. Lah menika badhe kula ruwat supados paduka Bapak Kyai Dalang kula aturi ngicali mula sukertanipun anak kula wadon supados mangga teguh rahayu widodo wilujeng. Wit sak menika dumugi sak lami-lamipun ampun ngantos wonten astunggal menapa. Anggenipun badhe ngayu brayan agung saged atut runtut ngantos dumugi kaken ninen-ninen boten wonten alang setunggal menapa. Kayan kula inggih nyuwun pangestu tansah mangga teguh rahayu wilujeng widodo awit anggen kula momong anak putra wayah. Kayan semah kula anggen sampun kapundhut kaliyan Gusti mugi pikantuk amarga ingkang sekeca wonten ing kasuwargan jati. Dipun papaken ingkang sekeca ayan Gusti ing agung inggih menawi ngaten boten langkung kula namung nderek mujing dados keparingipun Bapak Walaya. Bapak Wayo sunambahipun keng putra genduk Yunita Dwi Haryati ngantos dumugi saklamipun tansah manggiha teguh rahayu widodo wilujeng niring sambikala. Keparenga kula badhe miwiti anggen kula badhe murwakala. Inggih, nek ngaten mboten angestakaken dawuh. Namung kula dhakaken monggo tansah sami nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi saged kasembatan mung dados panyuwun Bapak Wayo tansah manggiha widodo niring sambikala dasan ingkang putra. Inggih, mboten angestakaken dawuh Kyai Dalang. Kyai Kyai Kalung lunga. Kula wonten dawuh mara kaki Kyai. Kelire lan enggal gelaran wayang enggal sumpingen gamelan enggal tatanan. Inggih menika sampun komplit pun kait kala asun sampun. Wah, gongsanipun ringgit menika mboten baen-baen menika. Gongsa ringgit saking Gombang menika putra kagunganipun putranipun Bapak Ki Mujaka Raja. Wah, sae larasipun ngelok ringgitipun nggih. Ringgitipun kathah ingkang ringgit lawas. Gemblengan Prada Mas daya inggih. Yen ngono syukur dijumuh. Monggo. Kula badhe matur dhateng sedaya para pengrait wira pradangga klaturi ngulaken nggih menika gendhing ayak-ayakan kemawon. Barat Madya Sri Prabu Pancala Sri Maha Prabu Pancala. Hong wilahing mangayu gena mas kuna masidam sekareng bongono langgeng. Lungguh kupaku ning bumi telapakan sangga buwana. Gedebok hewang nagaraja kelir kusang Tejamaya. Gawangan sang Retna Bara. Paluntur sang Alimengan. Blencong kusang Surya Praba. Sang Hyang Guru kang mriksani widodara kang gameli, widodari kang nyindeni. Kang nonton padha katon kang tinonton ora katon aumawi genamastu namasidam ingsun dalang kandha buwana angadeg pusring jagat ningali melok ing kahanan kalaning tangga sepisan tangga 14 Sukaplaksa Kresna paksa apara paksa murup tan kena ing sirep lan surem ingsun dalang jati wasesa ya ingsun kang wenang masesa sakaliring dur aom awigenamastu namasidam. Hong tabik-tabik risang tabik sun angidung kidung kusi banyak dalang ing endi nggone nggonira lungguh radasa padha kumitir ametreng singa pragnyana anggupita narawangsa gendere pinathet barang menyaring prasadha sira kakyatangi angadeg ning wringin sungsang amranga ampel gading tugelen karyan sanggar sanggar-sanggar pangruwatan pangruwatan ujarala pangruwatan tindak luput supataning para werda kaki ngruwata sagunging mala sukerta ngruwata sagunging raga gelah tlutuh tujuh teluh rinuwat brasta sena suha ngewang siwama siwah minangka pujaku sembahku ya Sang Candu Sakti ya Sang Ali Lailah Santi Guna Ilawarna hayu hayu palungguhku Sang Martaya pangadegku nagaraja ing jajaku gelap ngamparing swaraku iduku iso mandi ring satu sakti neteraku Sang Surya kembar cahyaku ngebeki jagat Durga kala ering marang aku kang tak deleng padha bingleng kang ndak pandeng padha lengleng hong ewang siamo siwah hong ewang kala sawedana Durga kala sawedana prabane wasesa sawedana tumurun mring madyapada aor pujaning para dewa Sang Asmara jatha wuwusku lan pujaku singgah-singgah kala singgah suminggah lawakna lawakni si kutara si kutari si brenggala si brenggali si bitapa si bitapi si bintaka si bintaki si durbala si durbali si rumaya si rumayi si udaya si udayi Sisri Maya Gedah Maya Sidayuda Sidayudi Adiyuda Adiyudi Riudaya Riudayi Jaramaya Jurumaya singgah-singgah kala singgah suminggah lawak lawak om awigunamastu. Wong wilahing ana geni saka etan putih rupane geni apa karyane geni nglebur lara raga lara geng lara wigena tujuh truh terak nyono budhuk edan sampar buyan minebur geni kang saka wetan. Wong wilahing ana geni saka kidul abang rupane geni apa karyane geni nglebur lara raga lara geng lara wigena tujuh truh terak nyono budhuk edan sampar buyan linebur geni kang saka kidul. Ana wong wilahing ana geni saka kulon kuning rupane geni apa karyane geni nglebur lara raga lara geng lara wigena tujuh truh trak nyono budhuk edan sampar buyan lebur ing geni kang saka kulon. Wong wilahing ana geni saka lor ireng rupane geni apa karyane geni nglebur lara raga lara wigena tujuh truh terak nyono budhuk edan sampar buyan linebur geni kang saka lor. Wong wilahing ana geni saka tengah lelima rupane geni apa karyane geni nglebur lara raga lara geng lara wigena tujuh truh terak nyono anggupita lebur geni kang murup ana ing tengah aom ae genam om bubuk marubuk padha rusak suwung sepine mamprung balaning kala wong ewang siwahma siwah. Naika semana wis paripurna Kyai Jalanggenira maos mantram sakti.